Jangan lupa ajak lalen sedulur, subscribe, klik tombol lonceng, share, and like. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo channel Dalang Guntur. Kepriye kabar sedulur? Moga-moga sing pada sehat waras selamat, sing lancar, sing murah rezekine, sing barokah. Amin ya rabbal alamin. Karo anak lanang ya melu ngansani. Menanggapi para permintaan penggemar yang katanya kepengen julukan almarhum Ki Dalang Alip Suwarjono, akan saya coba wedene kurang persis ya nyuwun ngapura ya sedulur ya. Pemaningan lawas ora tau sulup ora tau kanggo ya. Mekrahino semobang wang haruno kade netrane nganggara rampung ringkane negara saketer kini tungan nengkong lero sing wini pancong papatoke ayam wono mekaten kathah kekiranganipun nyuwun pangapunten nggih bujange melu bae kepengin karo ramane ya. Oke, dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.